Tumotong para rawa sami ingkang dipun mulia akan tini ngopo suwakan awata ingkang puluh hormati Tini mengijak acara selanjutnya pun game niko acara iti game niko ma'idotul kasana Ingkang pada dipun sampai akan beliau Habib Umar Al-Mustofar Saking Semarang dipun lanjutnya akan penanda tanganan prasasti peresmian masjid Khoirul Umar Dumateng beliau Al Habib Umar Al Muntohar saking Semarang di Bon Persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. على كل نيات صالحة وعلى ما نواو به زرفنا صالحون أجركم الله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله الحمد لله رب العالمين إله المعبود والصلاة والسلام على سر عين الوجود وأصل النور كل موجود سيدنا ومولانا محمد المحمود وعلى آله وصحبه عدد كل شقي ومسعود أما بعد Para alim ulama, para kiai, para habaib, para sesepuh hingga tansah kawula hormati sedaya kemawon. الْحَبِيبِ Saudik Baharun beserta gerombolan ini, Engkau wow. kan Allah hormati. Rombongan pilot-pilot, Alhamdulillah. Bapak-bapak pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya, Engkau kan Allah hormati. Wabil khusus Ibu no, Bapak, Ibu Kepala Desa Menawan, wah, Ibu Nih Menawan nih. Alhamdulillah, Ibu Kepala Desa Menawan, Ibu Sinten, Tri. Lestari, lestari, okay. Insya Allah lestari terus bu. Lestari. Beserta segenap perangkat Engkau kan kamu terus nani. Para hadirin panitia pembangunan Masjid Khairul Ummah Engkau kan Allah hormati. Pengurus Takmir Masjid Khairul Ummah Dukuh putih Lundra ini Dukuh, okay. Dukuh Lundra yang Allah kan hormati. Para hadirin wal hadirat ingkang dipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Alhamdulillahillahi alamin. Dalem menika kita sakit hadir wonten peresmian Masjid Khairul Ummah. Engkang mugi-mugi badhe diresmikan menika dadi masjid sing makmur. Kegiatan ibadah, Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Niki mangke sampean kula jak nek wingi-wingi sampean ana sing 01, ana sing 02, ana sing 03, ana toh nggih? Nggih. Sakniki wis ora usah 01, 02, 03, sampean kabeh tak jak dadi 007. 00 Napa 007e. Napa? Jamepon, jaga masjid dan kebon. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah ini dilalah kok masjid pas diresmikan, no, pas 007 Pak Dhani Pemilu sudah jadi jaga masjid dan jaga apa? No Kebun. Alhamdulillah. artinya jaga masjid, masjid ini mbak Joko dan kegiatannya makmur. Amin Allahumma. Amin Masjid ini mengalami kemunduran atau mengalami kemajuan? Nah, kemajuan ini malah entek jamaahnya. Maju, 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 jamaahnya entek karena imam itu masjid niku saya ngapik mengalami kemunduran gini bang jamaah mundur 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 tambah kata tambah kata tambah kata alhamdulillah datang mereka mengalami kemajuan atau kemunduran kemunduran alhamdulillah amin allahumma amin kalau tahu ditekani pengurus masjid sambat perkorom masjid ini ku rame. nerami pribon nih masjid ini sangat rame, Wenek nurut aku, sesok kue rene reneneh jauh sing tukang adan, niki sing sing ngadhan sing sing di sing adan, lo oh, sing adan kok malah bertoko mburi ku Toko dokok enak duur sing ngadhan ini penting gini bang gih nah ini ku sing ngadhan ku sampe narano sing ngadhan rabu kong poso terus gih ini ku sing ngadhan kalau jak kalo ken ngejak sing ngadhan Sesu tekomene kalesing adan ngurutakoni. Pribie masjidmu. Nge, bep. Batu sakit rame kok, bep. Lakwe pengen rame. Nge, we biasa adan jam piro. Nge, jam nek duhur ni jam kalih wala sekirang. Nurut cat bali duhur ni ku wawala. Sesu mba robah. mulai adan jam songo. Lo, bep kok ngotan. Lakwe pengen rame to. Nge, nurut. Nge, nurut. Sesu adan jam songo. Allahu Akbar Allahu Akbar jam 09.00 spikre distel buan tersak desa krunung kabeh. Niku nembe tekan hayya la shalah wong sak wis teko kabeh. Sing adzan dituding-tuding, kowe iki yaknah. Napa? Langgenah wong adzan kok zuhur kok jam 09.00 wong sak desa dituding-tuding piambake Mendel mawon. Pun Mendel akhire piambake kesel piambake kandhase gantian-gantian. Saiki kowe bareng ngono-ngono aku gantian saiki aku sing takon. Kowe meneng kabeh Sing yaknah ya aku apa kowe? Ya kowe ngomong adzan zuhur kok jam 09.00 ya sampeyan. Sampean niku aku adzan wayah zuhur tak azani ra sing teko. Wayah hasar tak azani ora sing teko. Wayah maghrib tak azani ra sing teko. Eh ku adzan ora wayahi malah kowe teko kabeh. Sing yaknah kowe apa aku? Ha aku yaknah ya. Masya Allah, mila para rawuh yang dipun mulia akan Allah Muka-muka masjid niki makmur, amin Allahumma Amin Allahumma Dan sedaya sing terlibat dalam pembangunan masjid Kepoki kopi Degan Panas dalam Panas dalam kira usahanya sewi nanjiru Amin, Alhamdulillah Alhamdulillah Menawan tenan gini Alhamdulillah Moga-moga sinten mawon sing, sing terlibat dalam pembangunan masjid niki nggih sing ndongaake sing bantu biaya. Nggih napa nggih? Sing nyumbang nopo kemawon bentuk sumbangan nopo pikiran nopo duit nopo makanan dan sebagainya. Pokoknya masjid sampai ngadeke masjid iki muga muka, -muka dibalas oleh Gusti Allah berlipat ganda. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Hasbunallah wa ni'mal malu. masjid ini maki diresmikan ini, ini dereng kalau cap jempol ini, maki dikit ini acara penanda tanganan. nan, dikit diresmet nan, dikit diresmet nan, dikit Alhamdulillah. nan, dikit diresmet nan, dikit diresmet nan, dikit jaga masjid lan jaga napa kebon alhamdulillah alhamdulillah amin allahumma amin allahumma amin allahumma hasbunallah Hasbunallah Nopo melih niki bebarengan kayak halal bi halal. Kita bangi halal bi halal niku insya Allah nek diniati ngersi kesalahan satu dengan yang lainnya majlis niki dari majlis yang barokah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ceritanya halal bi halal niku beri pun tahu kerumuh. pun kerumuh ceritane halal bi halal. Dereng. Ratau ngaji halal bi halal ceritanya halal bihalal niku insya Allah onok kaitannya kali perjalanan Nabi Allah Yusuf alaihi salam Nabi Allah Yusuf alaihi salam niku putrane Nabi Allah Yakub dan Nabi Allah Yakub niku kagungan putra niku rolas siji sing paling ganteng sing paling bagus ahlaki Nabi Allah Yusuf alaihi salam Mila sampai ada jombok tiru, itu ben Nabi Allah Ya'kob, anaknya rolas, zaman biaya niku zaman si murah meriah barokah saya ingin di anak rolas repot gitu bang nguyuh werong ewu ane sampai mudik nguyuh bareng wis pirau Gimana bang nah zaman Nabi Allah Yakub zaman si murah meriah barokah di anak rolas rapopo. popo ku Nabi Allah Yakub anak rolas siji sing paling istimewa Nabi Allah Yusuf alaihi salam semono ugo bulan dalam satu tahun ini kok ada dua belas bulan Gimana bang Siji sing paling istimewa bulan roh bulan ramadhan ini sampai mohon sampai ayai muka-muka di pun tampi dini kusti Allah amin anta'ahumma amin anta'ahumma iya ibadahmu ya tadharus qur'an ini, ini terawih ini, ini sedekah ini, ini amal ibadah kita teng bulan ramadhan muka-muka di pun tampi kusti Allah alhamdulillah amin anta'ahumma nama'na nama'u hingga di pun muliakan al-hubib terawih ini, ini ambil nama'u terawih Kethawemu traktir kan apa tenang? Tenang apa traktir kan? Tenang alhamdulillah. Imammu sapa? Imame sapa? Pundi hadir? Pundi? Pak sinten? Oh masyaallah, oh imame tenang kalem kok. <laughs> alhamdulillah. Dongake panjang umur. Muka-muka muga menangi Ramadan sing bakal teko.

Muga-muga ambeno trawehmu mau mingi niku cepet-cepetan muga-muga dipun Gusti Alhamdu, Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. perjalanannya bulan Ramadan niku dilalah ya kaya perjalananane Nabi Allah Yusuf. Nabi Yusuf niku kaleh dulu dulure karena kan akhlake sae, ganteng, akhlake nggih sae. Niki perpaduan yang sempurna. Wajahe nah kelakuane Kadang-kadang wong niku wajahé nah kelakuane ora ana apa ora? Ana ora? Wajahé genah kelakuane ora? Lah ana wong sing wajahé biasa-biasa ning yang genah. Ngerti monggo? Sing penting kelakuane genah. Nah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah karena Nabi Allah Yusuf niku wajah genah, akhlake genah, mireng Nabi Yakub ramane niku remen kalih Yusuf. Nggih, nek wong anak akeh kok anak si jiluwe dicintai loro luwih dicintai ketimbang liyane mau tenang sal gimana ya kudu adil gimana tapi ne, karena ahlaknya karena ibadahnya karena baiknya memang wong niku condong kepada kesainan sampean kepengen omah ya sing apik motor ya sing apik apa nggih bojo ya sing apik apa nggih mila kabeh kita kepengen sing apik wis ngoten niku tabiate menungso kawit mbiyen mila ndelok Yusuf sing apik rupane apik akhlake ini niku condong kalih Yusuf. Nek ana apa-apa rembukane kali Yusuf. Ana grenak-grenik kalih Nabi Allah Yusuf. Lah rupane ngoten niku diireni kalih durjulur sing liyane. <coughs> Abah iku kabeh-kabeh kok Yusuf. <coughs> kabeh-kabeh Yusuf. Awake dhewe kaya-kaya gak pernah dijak omong. Ora sadar nek mamah mereka niku kelakuane yaknah. Ngerti mboh nggih. Nek Nabi Allah Yusuf memang apa? Genah. Dari iri dan dengkini niku mau sebelas niku do iri dulu Nabi Allah Yusuf sebelas niku iri apa niku kok kabe kabe Yusuf yuk Yusuf disingkir nawe yuk awe dewi kok ora kanggo Yusuf disingkir nawe dibuat teng sumur gitu bang ya dibuat teng sumur mila non sewu nek dulu ngeten niki penyakit iri landeng kini ku sudah ada sejak zaman Nabi Allah Yusuf kira kira serang ewu tahun yang lalu gitu bang ya jadi coba hilangi gitu bang Awet zaman Nabi Allah Yusuf penyakit niki wis ono, ojo mbok ilangi, terus-terus nawai, no, Alhamdulillah. Ben remek bareng. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nauzubillahi. Nah, ojo ana iri-irinan, ana iri-irinan sampean delok niku, dulur mawon tegel dibuat, Gini apa nggih? apa nggih? Niku nek pun kena penyakit iri, Masya masyaallah, ora ana seduluran di sini perang tukaran terus. Nauzubillahi. Mila ora usah kabeh wis ditata Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin Nabi Allah Yusuf dibuak teng sumur, Nabi Allah Yusuf menjalani kehidupan sing susah. Urip teng sumur ditemu kali wong dadi budak wong ngawulo kali tiang Masya Allah susah-susah-susah-susah sampai akhirnya Nabi Allah Yusuf melebu penjara Masya Allah Bar mlebu penjara metu dadi raja. Lah niku Nabi Allah Yusuf. sampai sampeyan iso kaya ngoten niku. Urip susah sik terus seneng. Amin uthumah. Amin uthumah. Sing susah aja putus Bar Susah bakal teko seneng. Amin uthumah. Amin uthumah. Niku Nabi Allah Yusuf. Nek wong saiki lak ora dadi pejabat sik mlebu penjara gitu ya. dadi pejabat Nabi Allah Yusuf rebut penjara sik nembe dadi raja. Ngene mbe Nek wong saiki dadi raja atau dadi pejabat sik nembe melbu. Muga-muga sampean kabeh Selamat kabeh. Amin. Bu lurah kabeh. Amin. Amina tohma. Amina terus dadi raja terus berkuasa terus genah terus. Amin, tohma. Lestari. Alhamdulillah. sesuai namane. Gini monggo nggih. Yeah. Lah niku Nabi Allah Yusuf. Badane Nabi Allah Yusuf dadi raja. Niku terkenal masyhur sebagai raja sing adil, sing nek seneng nolong-tolong, seneng ana tamu ditolong lan sak piturute. Kemasyhuran ini iki, masya Allah. Cara sak niki niku apa, viral. apa? Viral, viral, Viral. Viral apa viral? Wis karepmu yeah. Sampai kondang. 11 klurune sing pernah buwak Nabi Allah Yusuf niku mireng kepingin sowan. Yuk ana raja sing adil sing seneng tamu, seneng nulung wong. Yuk awake dhewe sowan rene yuk. Akhire 11 niki sowan. Dalam keadaan mboten ngertos nek sing disowani niku dulure Yusuf sing pernah dibuak. Masyaallah. Nggih, mungkin sampean takon, "Loh, Beb, kok Ora kenal wong iku dulure dhewe nggih. Merga perpisahané Nabi Allah Yusuf kalih dulur-dulure niku 80 tahun, 80 tahun iku wis ngerobah rupa mboten. Sing mrongos wis sompong kabeh. Ngira mboten 80 taun kok. Mila dulure kenal niku Nabi Yusuf niku. Dulure sing pernah dibuak niku ora kenal. Tapi Nabi Yusuf niku pirsa. Iki sing teko iki 11 iki dulurku kabeh sing pernah jahat karo aku. Loh, nek Nabi Yusuf niku kersa dina niku arep balas dendam teng dulure. Saged mboten? Saged mboten? Wis dadi raja, wis duwe kekuasaan, ngene ta mbah nggih? anak buah, iki lebokke penjara kabeh iki pernah jahat karo aku. Saged. Tapi Nabi Yusuf mboh. Nggih ta Lan niku akhlak sing apik ora duwe dendam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ayo kita nak nggone dulur-dulur kito sing ngoten aja sampai ana sing duwe dendam. Amin rohma. Amin rohma. Amin. Wajar wong niku ndek kesalahan. Ginapa nggih? Nek gak salah ucap nggih salah tingkah, nggih salah pikir wajar. Ginapa nggih? Nek gak kito sing salah ya wong liya sing salah kali kitan. Niku kehidupan. Nek sampean kepengin urip ora ndesalah, aja urip kumpul mbek wong, kumpul kalih manuk mawon. Kalih murai, kalih apa? Kacer. Geta mbenge. Niku mangke mboten ndesalah. Nek kalih menungso nggih tangga, ndek kanca, ndek dulur mesti ana apa? Kesalahan. Geta Kadang-kadang aja meneh kok wis bener-bener salah. Wong kadang-kadang bener niku disalahno kok. Ana apa ora? Ana jane wis bener tapi disalahno. Lho kula nate ngalami. Siji dina kula ajeng pengajian teng Surabaya, kalau numpak sepur. Dilelah sepur niku jadwale berangkat jam 1 niku dikandhi diberitakno di, di nembe na, bakal teko setengah loro. Terus petugasene niku marani kulau, Pak, tunggu aja di ruang tunggu. Nanti jam setengah dua sakritane baru datang. Kalau Kula mbetuteng ruang tunggu, teng kursi panjang niku ana bocah enom lungguh. Ning dereng sempat ngomong kula. Bocah nom nungguh, diparani kaya tiang sepuh. Senggara nom berikuni, ono, ono bocah nom, no tiang sepuh marani. Tiang sepuh ini le marani, nge sopan, genah, hape. Takon jam. Le takon ini ku sopan. Tapi non saya pun, dilalah, wong, wong tuwone ini bideng. Kenapa? Ngerti bideng? Mas, naminen mas. Le <laughs> La bocah lanang, yang di takon ini ku Ora ngomong jam 10 apa jam rolas, apa jam siji, mboten. Jawabane ngeten. Lho. No. Iki bocah iki ora sopan kita takone wong tuwa genah-genah, lek ya sopan genah kok jawabane mung ngeten tok. Begitu wong tuwa niku selesai, "Mbah, tuan-tuan nggih, Mas, lunga." Kula jawil, "Mas, sampeyan niku kok sing genah ngtakoni wong tuwa ngono kok sing sopan. Tiyang sepuh niku mau nggih takoni kaliyan jenengan nggih sopan. Kok sampeyan mboten jawab kok ngeten tok. Napa jawabane?" Nggih ngapunten, mangke nek kula ndhawak tukaran. Tibahe -tiba padha bindenge. Lah. Gini pangih. Jane bener karepe bocah enom niku bener kula menghindari ben ojo tukaran, mila lek nyauti ngene tok. Nek kula kandha, Mas jamin Mas dam songo mesti tukaran. Kuwe ulang ajar ya. <laughs> bocah enom tak tendang Gini pangih. Lha iku artinya bocah enom niku sampun bener, ning kula salahno. Lha iku kehidupan. Kadang-kadang wong -kadang wis bener wae sik disalahno. Ngerti mboten nggih? Mila ati sing jembar, dodo sing jembar, gelem ngapura, gelem terus mbina rohmi sing apik. Alhamdulillah. Amin rohma. Amin rohma. Salewas salim. di kandakna nanggone Quran ono telung perbuatan telung tiga amaliyah kolbi amaliyah ati sing nek sampean kerjakno sing ngerti gedene ini namung Allah Subhanahu wa taala siji wong poso nembe mawon sampean jalani kabeh muka-muka muga dipun tampi Gusti Allah amin Allahumma amin Allahumma Gusti Allah dawuh teng hadis kursi as li wa ana ajzi bihi posoiku iku kanggo aku Aku kosing bakal bales. Mergo napa? Po? Mergo wong poso niku wektune ni padha, sampeyan kali kula padha, Kali sapa wae padha. Tapi abote beda-beda. Ngira mbengeh? Posane wong sing lungguh teng kantor AC atis terus. Medhum metu kantor numpak mobil, atis AC. Lungo bangunan meneh AC meneh Kali posane tukang batu. Abot ndi? Abot ndi? ngerti abot entenge persis niku Nama Allah Subhanahu mila diganjar beda kaligusya Allah, sing paling asing luwe abad, ganjarane luwe akeh. Wa ana azzi bihi alhamdulillah. Alhamdulillah. Nomor loro wong sing sabar. Niki ibadahae ati. Wong sing sabar niku dikandhakno innamayuwafasabiruna ujurahu bighairi hisab. Balasane wong sing sabar niku Dibalas oleh Allah tanpa hisab, sak Sa akeh-akehe langsung Gusti Allah sing balas, Alhamdulillah. Alhamdulillah nomor 3 sing balasane langsung Gusti Allah afa wa aslaha faajruhu ala Allah sing sapa wingi gelem maafake dulure sampean purun mboten Purun mboten wa aslaha wis maafake gelem nata hubungan silaturahmi sing apik faajruhu ala Allah sing gedini gedene namung Allah Subhanahu lo kenapa kok ngoten beb Mereka kadang-kadang wong -kadang, niku gelem ke? ning mah noto hubungan meneh mah. Aku ki nek soal kesalahane wis tak maafake wis kait biyen-biyen wis tak ikhlasna wis los-los aku. Ning kon noto apek neh sori. Ana apa ra? Dadi banyu ra arep nyawuk, dadi godhong ra arep apa? Nyewek. Ngene mengki. Oh kon apik neh sori nek tapi nek soal kesalahane wis tak maafno nek kon apik neh mah. Ana. Ana ngoten. Teka wonge. ko. ayo salahane ya dimaafke, diminta ataupun tidak diminta dimaafake dan terus nata hubungan silaturahmi sing apik. Aja cerplakan, aja putus silaturahmi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sampeyan sanggup ngoten mboten? Sanggup mboten? Nek do dhuwe kesalahan ora usah njaluk maaf, maaf nek no, lan terus nata hubungan silaturahmi sing apik. Sanggup mboten? Alhamdulillah. Nek sanggup insya Allah masjid niki terus pun resik pun bersih kabeh kesalahan ini terus jadi makmurkan masjid si masjid ini insya Allah di masjid sing barokah amin ma amin ma amin Allahumma innama ya'muru masjidallah man amana billahi wal yaumil akhir nek wong sing gelem makmur ke masjid khusyallah termasuk masjid khairul ummah niki termasuk wong sing iman marang Allah dan iman nangguni hari akhir Alhamdulillah Mila sambian ben kelebu golongan wong beriman marang Allah klebu beriman marang hari akhir Sambian makmurkan masjid niki Alhamdulillah Belum makmurkan masjid niku peripun bib Dabwe kanjing Nabi Iza ra'aitum rajul Ya'tadul masajid Fashadulahu bil iman Nek kuin dela ana wong Mengkulinakan diri Ini bahasa Indonesia apa? Membiasakan, diri Gini apa salat nang masjid, pengajian nang masjid, mangke apa dikiran nang masjid. Pokoke membiasakan diri tengene masjid, niku saksikanlah bahwa wong niku wong sing duwe iman. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mila jaga mesjid sing apik lan jaga kebonanmu sing apik. Kebonan niku lingkunganmu. Lingkungane ni dijaga sing apik. Wis aman to Aman nggih? Aman. Alhamdulillah. Dijaga keamanan sing apik ben insyaallah dadi desa sing berkah. Amin ya Amin ya Desa niku berkah nek mesjite rame wong ibadah, pasare rame wong dol tinuku. Ta mriki pasare rame mboten? Mesjite rame mboten? Insyaallah desa sing menawan tenan. Amin ya Amin ya Amin ya rahma. Hasbunallah. Hasbunallahu wa ni'mal wa <imuklah> jilin wa ula wa ni'mal wa jilin ni'mal Allah subhanahu wa ta'ala Pasar rame wong doltinuku Le doltinuku ngangi hukum Masjid, artinya apa? Nimbang jujur, susuk ya disusui Mergono wong Sholat yang genah, ngibadah genah ning nalika dodolan orang genah, anak berat Anak berat Len timbang ora jujur urung sekilo dikandakno sekilo. Timbangane iki ana bot-botane. Kene ana apa, Nak? Teka wonge. Sing di Gene monggo. Ayo melalui mimbar iki kula kandakno niku mboten nangsal. Nimbang sing jujur, ngukur sing jujur, dalam hal apapun sing jujur, Allah mulya. Amin rohma. Lho apik kan wong jujur mujur. Ora apik jaman saiki wong kandha wong jujur ajur jane. Ora, nek sampeyan jujur akhlake apik bakal ajur. Sampeyan tetap mujur. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin, adahuma. Amin adahuma. Merga Amin rohma. kejujuran niku menuntun kepada kebaktian, kebaktian menuntun datang kesayangan, Kesainan nuntun datang surga. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sampean bojo jujur mbok ora jujur kuwi milih ndi? Hah? Jujur mbok ora jujur milih ndi? Sing ora jujur iki nek gawe kopi campur wiwin so. Ngene apa Di bojo kok ya nah. Ngene apa Ora jujur angker mulai kerja rapat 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 padahal mereka mereka rapat ini genah gitu. gini apa nge? gue kopi kayak iya apa? gulonnya ganti apa? Nah, mira. Wong lanang ya kepengin duwe bojo wedok sing jujur, wong wedok ya kepengin duwe wong lanang sing jujur. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ning kadang-kadang awake dhewe ngajari anak ora jujur. Ana apa ora? Ana apa ora? Oh, Aja ngono anakmu marai ora jujur. Kesel Arab mapan turu, pesan mbek ana enang. Bapak Arab sare. Ngene ana tamu kodone bapak lunga ya. Nih, bapak Inah Boyak Nah, Nah Boyak Nah, bung turu kok anak ikon kondo apa? Lungo, nih udah dengi uraju ngajari anak dobel nih kok, gimana bang? Ya ngotot nih kok buat Ayo wong tuo, didik anak iseng genah, Insyaallah Allah sambian genah kape. Fitni wa dunia wal akhirah. Amin atau ma? Amin atau ma? Amin atau ma? wa salim. Wala Kaya jujure Syekh Abdul Qadir Al Jailani nalika cilik. Cilik pamit kare ibune arep belajar nang ngene pundi? Baghdad. Ini pasnya berkata dalam urip teng Bagdad, urip itu di Tibristan, di e, daerah Ados bagai Bagdad. Pembayar aja pamit, aja yang mondok di Bagdad. Ibunya kondon, nang, aku tidak bisa nyangani kau apa-apa. Abahmu kuwi serawana, no. aku duiku mau ngolong puluh, gampangnya ngolong puluh rupiah. Sing patang puluh ke dulurmu, patang puluh ke kuwe, nyok gawanan. Ning kowe tak pesen, ibu-ibu pesen kowe nok ndi wae kare sapa wae sing jujur, sing napa? Sing apa? <tuk> Wis mangkat Syekh si Abdul Qadir jalani. Mangkat nggawa sango saka ibune, 40 niku didekok nang ngene apa? Tinggine cedak nang cedak kethian niki ke ana kantong didekok ten mriku. Ting tengah dalan ana begal, ana apa? Jadi penguang-penguang rapi ngunuki kait bian, besono muka-muka selamat kabeh gitu. Amin untuk Amin untuk umat. Begat tentang andalan dirampok rombongan ini, si Abdul Qadir ini dirampok. Pergopi yang bareng karek kafilah, kafilah itu, rombongan. Rombongan ini dirampok, kenapa rampokin dulu? Ini bocah cili, paling orang gak wapopo. Percuma, ditakoni, nang, nang, nang ini gak wap duit tak nang. Lalu kondok, enggak, gak wap, lho. Biasanya orang ini ku bohong ngomong orang gawa, iki ku malah kondong gawa. Buat sokok ini, ini kan kondong ini, ngisor ketiak ini. Loh kok isok ini? Bila? Tak ada. Akhirnya tampak ini aku ngapur kali bosnya. Eh. Bos, ini kan anak istimewa bos. Kenapa? Jujur bos. Tak, takoni kalau ini gawa duit apa orang, ini malah gawa. Pun ditakoni kita kalau kali bosnya. Eh. Lah kenapa kau gak kunang? Gemergo kula dipesan ibu kula kula kan sing jujur. Mangke nek kula kandha mboten gawa la kula mboten kon goroh, kula mboten purun goroh, mboten purun melanggar pesene ibu. Masyaallah. Niku Syekh Abdul Qadir. Berkat kejujurane rampok niku won nangis kabeh tobat marang Allah Subhanahu Ya Allah, bocah niki dipesen kali ibu mongkon kanceng-kanceng jujur. Lain nyekal pesen ibu ni kaya ngono kencengi lah. Wah i diwiki pesen bik gusya lah. Konse ngapai kare wong ke kerjaan ni diwi. ngerampok mong ini. Ayo tobat kabeh. Tobat kabeh. Pimpinan rampok kondo tobat kabeh. Anak buaya kondo bos. Sampian tobat aku yu melu tobat to bos. Kita ngerampok berjamaah kok bos. Tobatnya yu apa? Akhirnya tobat kabeh. Melu si Abdul Qadir. Alhamdul. Alhamdul. Berkat apa? Jujur. Mila parnawa ingkan dipenmulihakan Allah, pendidikan nanggulnya anak niku, sehingga kependidikan ini, nah insyaAllah anaknya dati apa? Ini bap bapaknya yang nah didi, ini yang nah anaknya dati apa? Lalu mereka menawan ini, desa sing MasyaAllah, kalau pun mirang, ada pondok Quran kata, kita panggil, pondok pesantren kata pun, putranya dengan titip, dengan pondok-pondok niku, insyaAllah dati genah kabeh. Amin. Amin. Sekolah nang pondok larang apa murah? Nah, larang, piro, piro, dua belas juta, dua puluh juta, tempudi. Ya kan, ono sing rong puluh, ono sing rong juta, ono sing rong bayar, gini apa gini? Esamen sing kuat, sing di, gini apa gini? Ning ono regoyo, ono apa? Gini apa gini? Esamen yang milih gratis, gini don saya bu, WC, WC, gratis ni bu kemproh. BC kita naik gratis apa? Apa menek kok panggonan gawe turu lan sapi turu naik pengen gratis yo kudu gelem saononi. tapi nek emang larang yo insya Allah fasilitasnya bagus alhamdulillah ya. alhamdulillah amin amin penuhi pondok-pondok pesantren itu kalian putra-putra ini sambian ben insya Allah putra jadi bocah-bocah sing soleh alhamdulillah ya. alhamdulillah pengen buatan di anak sing soleh apa pengen sing di anak sing yaknah? Yaknah apa sing nah nah alhamdulillah Dabu ibun kusya Allah ku anfusakum wa ahlikum naro selamatkanlah dirimu dan selamatkanlah keluargamu saking panasnya segenin teroko naliko ayat niku medun para sahabat niku sami bingung pun carane menyelamatkan anak, menyelamatkan awak lah menyelamatkan anak saking panas yang gendin terokoh. Sami dosowan tinggi ini Sayyidina Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ni ku nak kanjeng Nabi. Abdullah bin Abbas bin Abdul Muthalib Kanjeng Nabi bin Muhammad bin Abdullah bin Abdul Mutalib. Sayyidina Abdullah bin Abbas ni ku ngalim ngalim mi sahabat. Lekok iso dah ngalim, Merkonali kau cilik kau cilik pernah dijak sowan kanjeng Nabi diusap kali kanjeng Nabi sini sirah ini Usapane kanjeng Nabi, selalu ala Nabi, selalu ala Nabi, barokah. Gimana bang? Bar diusap kanjeng Nabi, bocah niku terus pinter, pinter, pinter. Sedoyo niku sakbari ani anak-anak niku neng ngaji kitab setengah tahun. Sayyidina Abdullah bin Abbas niku seminggu pun hatam kitab niku tun paham. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mila terus di teruski kebiasaan niku dinding para kiai, kiai, kiai kita. Nek bocah cilik, cuan ke kiai kau diusap di tunggak benda di anak sing cerdas alhamdulillah alhamdulillah beri kita saya usum mutton kita saya usum anak cili tiga cuan ke kiai juluk cuan ke tunggong lu usum berak ulang kita tahu ditekani tamu ibu-ibu orang bis gue gawa anak cili mertamu bakdo mertamu Tak pikir anak-is yang kara disunat dungo, buatan anak-is bisa lekem, maik jaluk foto. Nah, boyak nah, nih. Nah, boyak nah, nah. kara anak-is yang jaluk nado dungo, malah maik yang mejeng foto. barokah foto. Gini bang? Anak-is yang jaluk itu, nah, muka-muka berkat niku. Anak-anakmu diparingi khusyuk, seperti anak-anak sing saleh, solihah. Amin atau ma? Amin atau ma? Amin Udhawma Salih wa salim Salih wa salim Wa wal Dan Nabi Allah Yusuf patu disewani dulur-dulure sing semelas niku paham nek niku dulure tapi mboten dibales. Oh, Aja meneng kok bales. Sing nalika niku pun kuasa, wis dadi raja. Arab gawe wirang dulure menon mboten. Niku akhlake Nabi Allah Yusuf. Nggih ugi akhlake para wali wali Gusti Allah. Sampeyan saged ngoten mboten? Muga-muga saged. Amin to oma. Amin to oma. Ana wali Allah sing asmani, Syekh Hatim Al Asom. Asmani ini hatim, al-Asom ini julukan, julukan Asom ini ku maknanya ini apa? Budak. Pak Hatim, sing Budeg, ini ku terkenal waliullah Hatim al-Asom. Lho, lho kenapa pia mbak ini tidak budeg? Tidak, pia mbak normal, tapi dijuluki Asom Budeg, merupakan apa? Merupakan pernah siji dina mbak ini juga dulur Ben ku benar-benar ito budeg. Ceritanya, pia mbak ini mengisahi kehidupan ini ku toko. Tengah-tengah biambae njogo toko pakaian, ana wong wedok mlebu arep belonjo. milih-milih pakaian. Iki pakaian dipilih-pilih enon eh sewu, kepentut. Wong wedok sing milih pakaian niku napa? Kepentut mek ngentut niku beda opo padha? Eh? Kepentut kalih ngentut niku beda opo padha? Bedane opo? Nek kepentut ora sengaja, ngene mboh nggih. Nek ngentut Suarane beda apa ra? Mboten kepentut ya pret ngentut ya apa? Ngene mongki. Lah niku nalika wong wedok niku kepentut mboten sengaja. Tapi piye mbak izin, ya Allah, aku ki nang toko dhewean, gak ana wong liya sing ana wong lanang Pak Hatim iku sing Joko. Aku aku sampai kepentut izin. Saking Isin niku wajah merah, pakeane niku teles kali keringet. Pak Hatim roh dulurku iki Wong wedok iki gak sengaja, gak mungkin de'i ngentut nang arepku ora mungkin. Iki ora sengaja. Aku tak ethok-ethok budhek, tak ethok-ethok ora kerungu nek de'i ngentut ben de'i ora isin. Lho, ngene iki akhlak sing apik apa ora? Akhlak sing apik apa ora? Terus nalika bar milih-milih barang maju teng rene Pak Hatim, Pak niki kula tumbas niki, sampeyanitung ngeten, Pak Hatim kandha, "Aku ora kerungu kowe nulis wae." Begitu ondo Pak Hatim niku aku ora kerungu wong alhamdulillah ber aku lek kok makpret ora kerungu ngene monggo alhamdulillah nek ngono turahane tak tokno sisan pumping wong e ora kerungu pret ngene monggo masyaallah niku akhlake Nabi Allah Yusuf ugi akhlake wali ne Gusti Allah mulo nek sampean nggo ana dulurmu sing kira-kira nek mbok buka rahasia ini wirang ojo dibuka tutupi gini bangke nek gawe gaberin nutupi rahasia ini dulurmu maka Insyaallah rahasia rahasiamu ditutup kali kusi Allah amin Allahumma nek gaberin ngewer ngewer kesalahan dulur kok kesalahanmu yo dia wer wer naudzubillahi ana para sing gaberin ngewer ngewer Apa? perak teka bangke sing di gini bangke sing lugu kono apa lugu kene karena apa kene apa karena kene pada wae gini bang ayo ah, dijaga kehormatan ini dulu ojo diwerwer alhamdulillah ya ali masir la tahtiki sitra kisitro anna wa afina wa wa kullana hay sukunna ya Allah yang maha mengetahui rahasia kita la tahtiki sitra anna ampun ya Allah rahasia kuloniku itu panjangan bika ya Allah wa afina wa anna panjangan panjangan kulon selamat Panjenengan ngapura sedaya kesalahan kula wa kullana bersama kami selalu ya Allah bareng nyuwun bareng kali Gusti Allah rahasiane ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala amin ta amin da'ama mergo nek rahasian niku dibuka sitik mawon oh awake wirang kabeh ngene po rahasiamu dibuka bojomu nang omah ngerti lho tak kira nah jebure kok ya nah oh, oh. kamu ketawa, ngene po Milo, ayo rahasia kita kita tutup rahasia ini dulu kita tutup insya Allah saya amin amin kita jaga kehormatan diri kita dan kita jaga kehormatan orang lain alhamdulillah alhamdulillah lajeng panorawoh Allah. di maaf kali Nabi Allah Yusuf dijaga kehormatannya Nabi Allah Yusuf ini pengen roh keadaan Nabi Allah Yakub ini ku Ano kowe rene kok wong 11 apa dulurmu jumlahe nggih 11 niki sing siji jawab mboten jane kita niki ana 12 ning sing siji wis mati Jadi Nabi Yusuf dobol meneh sing mbok anggep mati iki aku Yusuf isih urip ngene mbah nggih saiki malah mbok sawani sing sedulur sampun mati terus sampeyan Yusuf niku pengin roh abahe piye wong 80 taun sampun pisah abahe pripun la abahe njenengan pripun nggih abah niku nggih alhamdulillah tesih sugeng Ning don sewu ditinggal kali dulurku dulur kita sing setunggal niku sukune niku lumpuh, mripate niku buta. Saking sedih Nabi Allah Yakub dipisah kali Nabi Allah Yusuf. Matanya buta, kakine napa? Lumpuh. Nahus Nabi Yusuf, Nabi Yusuf persa. Oh, nek ngono si urip, cuman keadaannya sikile lumpuh, matanya apa? Buta. Wis Engko tak kaya ngene wae. Nabi Allah Yusuf golek cara pripun carane ben abah iku aku isi urip. Mengko nek abah roh aku isi urip, insyaallah abah waras. Lah kok Nabi Allah Yusuf golek coro, kecekel. Napa? Kelambine Nabi Allah Yusuf diselempitkan, diselempitkan ke apa? Hah? Diselipkan. Diselipkan. Ngene kendaraannya Kendaraane dulure sing sowan niku jaran niku ana sadele cara sepeda kena no sadele dilebokno temriku niku kelambine Nabi Allah Yusuf dengan harapan apa? engko nek mulih teng omahe Nabi Allah Yakub abah bakal ngerti nek aku kisik isih urip abah bakal waras temenan dulu dulur-dulure pikir tetap orang ngerti nek niku Yusuf dhek mertamu nang no Yusuf ora ngerti undur begitu kondur mlebu nang daleme Nabi Allah Yakub iku Nabi Allah Yakub itu bisa so mencolot saking amben Inilah Yusuf. Anu anu ini la aji duri Niku ni kau Quran ni. Gimana bangi? Cerita niku kau teng Al Quran. Ini la aji duri Aku kok mambu ambu nih anakku apa? Yusuf lo. Ne isi anak ambu nih berarti isi urip. Niku menurut ilmu permambuan. Ilmu apa? Lasing ahli ilmu permambuan niku ibu-ibu. Niku buat saya ngangge ngelampai pun diparingi kali gusjo ahli ilmu permambuan. Mulai ibuh sing nglembiti pakaian. Bu. aku sing di Kiwe masmu. Kiwe mbakmu, kiwekmu. Iki weh pakmu, meneng apal. <laughs> alhamdulillah. Niku ilmu apa? Permambuan. alhamdulillah, para wali nggih wonten sing gadah ilmu permambuan kados ngoten. Nggih napa alhamdulillah, para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah. Terus Nabi Allah Yaqub niku golek ambu niku saka ndi? Endi Yusuf, ndi Yusuf dipenggak kali anane. Abah ki ngelamun, Yusuf wis mati wis 80 taun wae sing golek Yusuf terus Orang, ana Yusuf ana aku mambu-ambune anakku Yusuf kecekel kelambi Begitu kecekel kelambi niku diambungi kalih Nabi Allah Yakub, mripate sing wuton iki waras. Sallu alal Nabi. Sallu ala Nabi. Berarti teko ne kelambine Nabi Allah Yusuf teng Nabi Allah Yakub niku nggawa dua perubahan. Siji sing lumpuh dadi waras. loro sing wuto tadi apa waras alhamdulillah alhamdulillah mila terkenal doa Yakub doa Yakub niku doa katah dening para para wong-wong saleh diwaca nalika kena penyakit mata. Niku kangge doa berbagai penyakit mata kecuali loro. Sampeyan nek mung belek ana keliliben matane abuh, mbok wacana niku waras. Tapi ana sing gak iso didongakno kangge donga niku apa? Siji mata duwiten. Loro mata keranjang. Ana apa ora? Ana apa ora? Dua penyakit niki dongane buku donga Yakub, donga culek. Ngene apa nggih? Anak donga Yakub sampean waca insyaallah penyakit mata napa mohon diparingi waras dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sampean paham doa Yakub ayo diwaca bareng-bareng. بسم الله الرحمن الرحيم يا نذريا يا نذريا بيعقوب ايدو اعوذكما بما استعاذ به إذ مسه الكمد قميص يوسف إذ جاء البشير به بحكي يعقوب Idhab Ayu ramad Ini terkenal doa Yakub. Bihaki Ya'kob ganti kemuliaan Nabi Allah Yakub. Idhab pergi kau wahai penyakit mata Alhamdulillah Sampai apal Hah Lalu ini, ini alif untuk apa nih Nangke dongoniku tak kirim no sopo kira-kira sing sambian nek jaluk gampang sopo kira-kira Pak Sinten Pak Sis. Pak Sis nggih. Mangke tak kirimi donga niku mergo WA. Mangke nek Sambian tak kae WA aku engko kowe WA WAan WA aku. Ngene to nggih? Ngomalayana. Ngene to nggih? Sing tak kirim Pak Sis mangke sampean nyuwun teng Pak Sis. Mangke kok umpama ana dulur, muga-muga sampean sehat kabeh. Ning wong saiki penyakit mata niku bakal ngetren. kalau pandha bakal ngetren sampean ini omongan kula. Kenapa? mereka tangi turu naik kanjeng nabi tangi turu dongo naik sampean dongo apa golek HP yeah. eh mukom untuk barokai Samsung amin loh ma lah cahaya La HP ini kita buka buka nih kita cahaya nih niki bahaya kayak moto kita bangi we tangi turu cahaya matamu es delok HP mangi sampean sing sekolah nongol sekolahan laptop sih buka kantor komputer kita bangi dalu nonton TV ini ku moto kabeh didu kali cahaya-cahaya niku mau bahaya mboten bahaya mboten mila doa doa untuk penyakit mata niki satu saat akan sangat berguna simpen alhamdulillah alhamdulillah mangke nek ana wong numpak kendaraan moro-moro kena binatang sing nok dalan niku matane merah abuh kon maca donga niku nek beleken terus kon maca donga niku Allah. ning aja wong maca keranjang ora iso ne motor kranjang mbok parani culek mawon. Gini napa nggih? Ngaten nggih. Sing penting siji, ayo kita berhalal bihalal berarti kesalahan wis ora kabeh wis resik kabeh kesalahane satu dengan yang lainnya, mesjid e wis diresmikan dadi masjid sing muga-muga makmur, sampeyan ramekno kanthi kegiatan ibadah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amina da'ma. Amina da'ma. Sampai ramai ini kegiatan ibadah, istiwasah, pengajian ibu-ibu, pengajian bapak-bapak, selapanan, sak turuti, semua dipusatkan di masjid. Gimana panggil? Panggil ini hari raya korban, sampai korban, korban apa? Korban apa? Perasaan. Perasaanku mungkin karepe njenengan ngeten. Wong ora duwe, aku kurban sing liyane wis korban, aku wong ora duwe ora iso korban, wis kurban perasaan ngoten. Ora keliru sampean. Nek sampean pancen mboten gadah, ora kuat betul tuku kambing mboten kuat, sampean mboten usah maksa no diri. Wong sing ora kuat tuku kambing mergo orang duwe wis ditalangi karo Kanjeng Nabi. Kuwi istilah ditalangi mboten? Roh mboten? Rian kancing Nabi nate nyembleh, Allahumma hadhihi ummati. Ya Allah, kula niat nyembleh niki kangge umat kula sing ora kuat nyembleh tekan dina kiamat. Mila sampeyan sing ancen betul-betul ora kuat nyembleh niku pun ditalangi pun disemblehke kali Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sing korban perasaan dudu wong sing orang duwe. Sing korban perasaan itu sing kuat korban tapi ora gelem korban. Ana apa ora? apa cet til pel ana oh no. ha niku sing korban perasaan ngene mangke nek sampean sing mboten kuat mboten korban perasaan alhamdulillah saking sayangnya kanjeng nabi teng umat e ala nabi sallu ala nabi mila sampean sing disayang kanjeng nabi nek anjen bener-bener mboten -bener gadah sampean mboten korban perasaan sing korban perasaan sing duwe tapi ora kuat ora gelem korban alhamdulillah Nah, penuh nabo balik kaya wau ingin ceritanya kelambini Nabi Allah Yusuf teka dengan Nabi Yaakob membawa dua perubahan besar mata wuto waras sikil lumpuh waras muka-muka bulan Ramadan dikandaknya para ulama bulan Ramadan sing nembe mawon kita ayai puasa Ramadan jadi kaya kelambini Nabi Allah Yusuf amin Allahumma teka dengan apa idwi gawe lumpuh kita waras gawe wuto kita waras amin Allahumma amin Allahumma Beb ora ana sing lumpuh kok Beb, kene sehat kabeh miki mboten tenten sing sukune ni lumpuh niku mboten tenten. Ya insyaallah nek lumpuh sing kena penyakit ora iso mlaku insyaallah ora ana. Tapi akeh sing krungu adzan masjid, sikile dijak mlaku lunga masjid ora kuat. Ana ora? Ana ora? Lah iku lempah kuwi tangane. Ha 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 Krungu adzan Allahu akbar Allahu akbar ning sikil dijak mlaku masjid ora kuat ana apa rak gitu. Ana apa lumpuh-lumpuh niku waras kabeh. Amin Amin rohma. langsung mangkat jamaah teng masjid. Alhamdulillah. Alhamdulillah. wutong ya waras buat nanten sing wutong pep oh non saya bu nek wuto kayak ison insya Allah nanten insya kok mau ono uang niku sabar tak tunggu oleh pahala sing gede saking Allah Subhanahu Wa Taala amin atau ma amin atau ma neng aja uang sing non saya bu iso melek iso mendelik tapi orang ketok di sing haram di sing halal ana bara ana bara iso melek iso men, iso melek iso mendelik neng orang ngerti di bujune uang neng ana bara tabrak mawon ana apa lah ngoten niku jenenge wuta nggih lho nggih nek sing wuta sing asli niku malah nek piyambake sabar diparingi Wuto. ngoten ganjarane gede alhamdulillah amin Allahumma amin Allahumma Bila muka-muka masyarakat mriki sedoyo penyakit ilang kabeh sing maune yaknah dadi nah sing maune lumpuh dadi waras sing maune wuto, dadi waras sing maune perbuatannya orang enak jadi enak Sing ngomongi maune ora enak kabeh, dadi enak kabeh. Mergo kadang-kadang wong niku nuun sewu. Perbuatane ni apik, ning ngomongane ora apik. Ana apa ora? Ana apa ora? Teka omonge. Lah ayo kita jaga, kita ya ngomong sing apik ya berbuat sing apik. Kadang-kadang ngeki sedekah. Ngeki dhuwit wong ora duwe, niku apik mboten? Apik ning ngomongane ora apik. Ki lho kok njaluk terus nyang-nyang ngkowe. Nyang. Saake. Gini monggo nggih. kadang-kadang tilik wong loro saya mboten saya tilik wong lorong ini ngomong aneh udah apa sampe loro apa aku sanjangi dokter kena penyakit kanker kok mesti ini kan ya Allah berobat terus insya Allah marah, maras marah. insya Allah ini mboten aku sanjangi dokter kena penyakit kanker kok wih bahaya wih aku dikonca loro kayak sampe seminggu mati ya lah kuis bilang dino aku limang dino ya kurang loro <laughs> Ana omongan kaya ngono niku. Ano? Cangkem turah ngono anu anu? ya Oh, kita yang ngomongnya sing api, perbuatannya yang sing apik Alhamdulillah. Wallahu yuhibbul muhsinin. Khususya Allah remen datang sing ape Omongan sing api, perbuatan sing api. Gitu nggih Pikiran ke sing ape Amin Allahumma. insyaallah Allah huribmu mulia dunia akhirat, selamat dunia akhirat, bejo dunia akhirat. Merga omonganmu api, perbuatanmu ape Alhamdulillah. Pun niku mawon sing saged kula aturaken sepindah selamat atas dibangunnya masjid Khairul Ummah niki lan sedaya sing bangun lan sedaya sing terlibat kula dongake oleh ganjaran berlipat ganda saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Eh, langsung tak tandangan ini Ini cap jempol nama tantangan Tanda tangan Alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim Tanda tangan ini larang menutup. Alhamdulillah Ini kanggo masjid Insya Allah Allah sing bayar Gitu bangga Insya Allah dibayar sehat walafiat Dibayar lancar kabeh Berkah kabeh Manfaat kabeh Amin Allahumma Amin Allahumma Oh, pun niki pun kalau tanda tangani berarti pun diresmikan masjid niki ben makmur kape Ayo dibuka nanti kalimah tauhid Abdul Maqul Tuana dan Nabi Yunamin Gablila ilaha illallah La ilaha illallah لا اله الا, الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله. كلمة, حق. كلمه حق عليها نحيا, عليها نحيا. وعليها نموت وعليها نبعث insya Allah minal aminin amin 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 ya rabbal alamin iku mawon matur nuwun panitia sing sampun kesel-kesel mewujudkan cita-cita bersama membangun masjid niki wau tak ke ganjaran lipat ganda mergo dadi panitia niku berat ana wong sing nyumbang rata usul terus ana ngene moke nyumbang ora ning usul terus lawang lawange ngene lawange ngene nyumbang ora ana ha niku panitia sing kena ngene moke mila muga-muga panitia sabar oleh ganjaran yang berlipat ganda amin ya allah amin ya ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هَبْلَنَا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت Wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'thait wa qina bi rahmatika sharra ma qadhait wa hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim Allahumma ja'alna minal a'idin wal faizin wal maqbulin ma'aridhaka ya Allah ya rabbul alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yazifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin <tuh>. Matur nuwun. Kirang <kök> langkung nyuwun maaf sing kata mugi-mugi berkah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenengipun Al Habib Umar Al Wudohar saking Semarang dipun aturaken matur suwun atas segala maita hasanahipun mugi mogi menjadi berkah tumatam kita sedaya wonten alam dunya duen wonten alam akhirat amin Allahumma amin, amin.